Semar, aja kaget aku sing teko ya Semar. Sebara wirawa brekek ugek sak duli-duli to mel. Gus, panjenengan menika sinten, Gus? Kok lenggah wonten ing plataran kampis ireng? Kersanipun panjenengan menika napa, Gus? Semar ditepungake aku Bambang Dipa Kesuma. Saka yaiku pertapan Guwa Sonya. Putra saka cantrik sang wiku Begawan Denda Dewa. Lah kajenganipun panjenengan punika napa, Gus? Kala duluwen. Praptane ngono wong tapa wis tapak nanging durung oleh ganjaran. Pratandha wong tapa iki wis rampung kudune nrimo ganjaran Semar nanging dewa iki gawe aji mumpung dadi dewa gawe sakarepe dhewe. Mumpung duwe palungguhan iso mungguh karepe dhewe. Ayo tut aku gugat ana kayangan Semar. Oh, dewa bakal tak orat-arit kayangan dewa. Ayo unggah dirgantara Semar. Guru simbokne dongkrok wong kancane ditinggal yayane iso miber aku ditinggal mo apa gong lho wis ado arek ayo gong wadadadah mo aku ya kancamu monten ana mo wadarek maratuwa ki ya apa rek ah gedang sapa simbokne dongkrok iki dongkrok iki wong rawadine wong gerang kok umbar-umbar ngono lah dine aku ki ya kancamu mo kancaku iya apa sih aku gak iso miber aku ulang ana miber ngono lho kon gelem manut karo aku lho aku manut mo yamunu yamene ndi sih aku gak manut temen manut lho ya manut mo manut ya wis nek ngono mangapa sing ngombo wis merem mangap sing ngombo merem cah awinan cah semala kita mungguing wahayu tumrecepa iduku mandi ora saku bagong bisa miber kaya dening aku op gak ngono mongko niku niat nyowok ngidoni ya gak tekan jero ngono mo iki sing mandi nak kon gelem manut tak gak wadah ya apa iki rek ya wis mangap sing ngombo cah awinan cah semala kita mungguing wahayu mandi ya iduku mandi ora saku tumrecepa iduku mandi bagong bisa miber kaya dening aku ayo leken gak kok lek matek bosok ana Aduh mbak ya apa rasane nak kaya nangka bosok gak nangka londo gak ana sing roh nangka bosok aduh wis ayo iso miber kaya dening aku yen gedruk lemah ambal kaping 3 temen aku niku lho temen nak wong tuwa iku gak ana sing bojok nak ayo ya siji loro telu
Wah, lho. Iya, aremo sembarang ketok mo. Lah iya nak kalau sawangan mak. Wah, dadah. Endi nak sama leak mo. Wok, ayo. Waduh. Wadah, lho. Kula nderek, Gus. Keparat iki sapa iki? Aku dewa. Dewa? Ya, ulun dewa ning Indra. Ayo. Sumingkira ana ndi papan dununge Bathara Guru? Alon luwih dhisik. Sliramu iki sapa? Aku Bambang Dipakesuma. Dipakesuma bener kang dadi kandamu. Aku Bambang Dipakesuma. Sedya kelawan karepmu iki apa? Ora tebeng aling-aling. Dewa iki gawe sak karepe dhewe. Mumpung dadi dewa, ana wong tapa wis tapak durung oleh ganjaran. Iki kaya apa iki? Ayo. Ibarat wong laku wis tuntas lakune durung oleh ganjaran. Tak gugat dina iki. Alon dhisik. Dewa kok digugat. Pranyata dewa iki kliru. Klirune kaya apa? Bolan baleni maneh. Ya ngene iki lho. Nek wong gak gelem ngrumangsani klirune dhewe. Gelem sumengkir apa ora? Ora gelem. Ayo jeneng kita aja ngawu gawan ngawur mlebu ana kayangan Suralaya. Sapa wae sing wani mlebu ana kayangan Suralaya bakal tak pateni. Wah, kakean swara dewa, kakean swara. Dewa kakean swara keparet. Jeneng kita aja ngawu gawan ngawur aja kaken swara. Tanding ana Bambang Dipakesuma. Iso nandingi Bambang Dipakesuma meguru 20 taun. Wah, keparat awas. Hop! Waduh!
Gus. Alon-alon sisik, Gus. Semar ndalak Pandhawa mesem untuk kecol komal gawel Semar ngono sejatine dewa Semar ngono sejatine dewa Gus, kaya apa Semar mangke rumiyin jenengan menawi paprangan dening Dewa Indra Brahma niku sampun lumrah. Lah, jenengan kedah gugatipun wonten Bathara Guru. Bathara Guru inggih menawi jenengan paprangan kalian Indra, kalian sinten mawon. Mangke boten badhe rampung perkawis niki, Gus. Mosok lakon suwengi perang tok, Gus. Monggo gugat mawon wonten ing ngarsane Bathara Guru. Bathara Guru sing kaya apa? Mang padosi piyambak mangke kepanggih aratune rat nyawa sekalir. Wah, tak goleki. Ana endi Bathara Guru tak pateni. Atos-atos, Gus. Indra jeneng kita karaya-raya ana ngarsa panjenengan ulun iki ana apa? Aduh pukulun ketiwasan pukulun ana apa Indra? Dinten sakmangke kayangan wonten wahaya. Wahaya sing kaya apa? Wonten pawongan satriya ingkang ladak sembada. Satria ingkang wantun ngosak ngasik wonten ing kayangan Jonggring Saloka. Lah banjur ana endi wonten wingking menika Mundura. Mundura aku sing bakal ngadepi Indra. Wah, keparat ana
kok tangane papat iki paling kon ya. Ngampur Bathara Guru diarani maling. Loh, Bathara Guru. Wong ulun Bathara Guru. Wah, kebeneran. Kebeneran. Bathara Guru. Iya. Jeneng kita iki sapa? Aku Bambang Dipakesuma. Ora nyembah marang panjenengan ulun. Ora paring pakurmatan marang panjenengan ulun. Apa sing kudu dikurmati? Awakmu dadi dewa, duwe pangkat derajat sing dukur, lali. Lali karo janji-janjimu biyen ya. Wis rumangsa enak ngono. Wis rumangsa paling pinter ngono. Kalau diluwen. Ana wong tapa wis tapak lho. Nandi ae dadi dewa iki nandi ae. Yen dudu wong cilik sing kaya ngene iki ora bakal bisa melek mripatmu. Mangertenono. Kabeh iku ana titi wancine. Titi wanci sing kaya ngapa? Sing titen iki aku apa awakmu, Guru? Ana guru tak pirangno, wah, tak pateni tak pretesi tanganmu. Kaparat. Waduh. Kocap kacarita kawirangan Sang Bathara Guru. Rumangsa bilih lakunipun kelintu awit mados pitulung wonten ing Ngayu Marcapada. Saknalika nglanglang jagat kancik wonten teping siringing Gunung Jamurdipa. Wonten praptaning cahya sakmrica binubut nanging biar padhang biar peteng tandha tiyang tapa ingkang boten saged ngresep wonten jroning nala. Niate tapa nanging wonten rasa tasih dipun raosaken. Wonten swara tasih dipun piringaken. Wonten gandha tasih dipun ambu. Boten saged heneng-hening awas kelawan eling tandha yekti tiyang tapa nanging boten niat tulus wonten sakjroning nala. Kocap kacarita kepanggih dening Sri Nalendra Bathara Krisna. Cinira janing ujang katingal janing ujang ngana dewa ya ayo kocap kacarita enggale wong kandha. Tiyang tapa nanging boten tatak pikire. Tandha yekti tapa punika amung kapeksan boten tulus. Kahadep dening
Bathara Guru. Kagyat saya tansah wigar Sri Nalendra Bathara Kresna. Waduh, kula. Oh, kula. Kresna inggih kula ngaturaken sembah pangabekti pikulun jeneng kita tapa iki ora goleki apa jenenge kanugrahan nanging jeneng kita iki bingung ngrasane ngatimu goleki ana ndi papan dununge Sadewa apa bener kaya mangkono inggih sinuwun sakmenika leres wah yen kaya mangkono panjenengan ulun iki bakal ngusadani ana ndi papan dununge adimu nanging dina iki ana sing mboyawani ngoyak panjenengan ulun yen dudu jeneng kita sing paring pitulung sapa Kresna wonten pundi papan dununge pawongan ingkang mantun ngoyak pekulon ana sak mburiku ayo tulung ana wah mpun kuwatir mang mundur langkung rumiyin Sapa iki ana wong ireng tunteng iki sapa iki? Aku Sri Nalendra Bathara Kresna, ratu. Aku ratu. Wah. Ana endi buronku? Ana kene ora ana kidang menjangan, dudu kidang menjangan. Nanging iso tak goleki iki papan dununge Bathara Guru. Bathara Guru wis ana pangayomanku ora bisa. Bathara Guru kudu tak oyak. Bathara Guru wis dadi pangayomanku, ora bisa wah ngajak geger wong iki. Udah. Oh, aduh pamer kasekten. Ya, arantien dalam sawetara. Kocap kacarita enggale wong kandha. Ngekep aji. Dasar Sri Nalendra Bathara Kresna titising Sang Hyang Wisnu. Meledak pitung gunung gedene. Ah. Oh. Ah. Oi. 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 Oh. Ah. Ah. Oi. Oi. Ah. Oh, push. Oi.
Wah, pamer kasekten. Aja dirumangsani awakmu sing iso dadi buta. Aku ya bisa dadi buta keparat. Oh. Ayo, sapa sing wani? Wah. Wah, sapa njaluk lakon ngene iki mang bae sing njaluk ngono. Wah, kahuntung kok isih enom. Tambah isuk wayang tambah gede-gede tok ngene bae. Aduh. Apa? Wah, waduh. Push! Ah! Ah! No! Aduh! Push! No! Oh! Push! Aduh! Ah! Oh! Hai! Waduh! Push! Aduh! Ah! Hai! Push! Aduh, aduh, aduh. Push! Hai! Aduh. Wah, alon-alon dhisik. Wong iki pamongan kok diderekno Semar Bagong. Anoman, ana ndi papan dunungmu Anoman? Man? Anoman? Anoman? Cekelen Bagong Anoman sendika dawuh. Aduh, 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 mbok, aduh, mbok, niki sinuwun, wadah, dadah, awak rek, dibiak-biukno rek, awak rek, ayo, sopo sing kok derekno gong, sopo sing kok derekno, kok sepi dungaren. Sapa gong? Wah, niku. Heh? Sapa niku? Heh? Wah, dah rek nganteng-nganteng dublek ya apa sih? Ngeten lho Nun. Mosok jenengan niku mboten perasaan belas ngoten lho. Perasaan ya apa sih yaine iki lho. Wadah. Sampeyan iki mosok mboten perasaan ngoten lho. Perasaan apa? Ngeten lho Nun. Cara jaman sakniki nggih ya. Mados informasi niku lak penting sih. Lah sing mados informasi mosok sampeyan niku yo napa rek?
Sampeyan niku mosok boten aduh rek ratu lho. Karepmu iki apa? Kula niki nyuwun dhuwit. Wong ratu metu kok nggawa dhuwit lak patakmu dhewe kok niku. Warahe sapa? Wadah. Nuwun sewu, Nun. Nuwun sewu. Jenengan nek mboten ngertos nika sinten, wah jenengan niku mboten awas. Waduh, ketiwasan. Bangun rahina Surya munjuk madangi jagat Surya munjuk madangi jagat enjang ke Karesna inggih kula ngaturaken pinten-pinten kalepatan kula. Ya. Yen kaya mangkono, awakmu iki kudu wani gugat ana Bathara Guru. Ayo. Kabeh gugat ana Bathara Guru supaya bisa mangerteni apa sejatine lakune Sadewa iki. Ya, yen kaya mangkono nyun-nyun pamit. Sewu pikulon kula ateges wantun dhateng panjenengan boten nanging nuwun sewu jenengan ampun gugu karep panjenengan piyambak Kresna mengko-mengko dhisik panjenengan ulun iki dudu gugu karep ulun dhewe nanging iki ngono teges pacoban Kresna, pacoban saka panjenengan ulun. Yen ana sing wani gugat marang ulun, ulun boya mangkla ora nganti dadi lara atiku nanging panjenengan ulun iki malah seneng ateges budi luhur ana ing Marcapada iki sih tegen ora nganti koyak marang budaya liya. Kresna yen pancen mangerteni adimu ayo mlebu ana alas Krendayana perpekana adimu Kresna daya-daya nyun pamit. Aku bali ana kayangan Kresna.
Kocap kacarita keprapek dening Sang Srinalendra Bathara Kresna sareng merepeki Raden Sadewa Genya Mertapa wonten cahya cumlorot tejane arsa manjing wonten ing jiwa raga Raden Sadewa praptaning wahyu jati manjing dadosaken tentreming negara Ngamarta. Kocap kacarita sareng manjingipun risang punika wahyu jati wigaripun Sang Bambang Dipakusuma wujud Pandhu kelawan Dewa Madrim. Wah, Bapak Pandhu. Bapak Pandhu. Wah, Bapak Pandhu, Bapak. Seno, aku titip marang adimu ya, Nger. Sing rukun marang sedulur. Kabeh kudu ayamana Sena. Yen bisa rukun marang para kadang bakal nuwuhake kanugrahan. Wah, Bapak Pandhu. Ayo, Dik. Arsi ana reget ana Ngamarta Sena. Wah, Sendika. Kocap kacarita ngrapal aji jaya kawijayan dasar titis Bathara Bayu ngedalaken dayaning aji angin lesus gumesus angresiki negari Ngamarta tentrem negara Ngamarta. Aduh, aduh. Kocap saknalika sang jalma memangsa katendhak dening aji jaya kawijayaning Sang Bratasena wujud bala baju barat risang permoni. Waduh. Kocap sang pandhita kenging aji risang Bratasena wigar wujuding nini permoni baksul wonten ing setra Gandamayit. Racak kaya Brambang tak iri siris kaya buncis. Anakku Nger, ayo bali nak, bali.
negara wis katon padhang, ayo nak padha bali ana negara Ngamarta. Rupane Nak, apa mau? Oh wis nak, kok iso ditutukno ae nak, selak subuh nak, aja sampai kesubuhan. Iya moh. Negara iki wis tentrem ndole. Nek sik kurang meneh ditutukno taun ngarep, cekne nanggap maneh. Iya. Nak, apa? Lelakon iki wis rampung nak, lelakon iki wahyu jati, muga kabeh sing nandang lara nandang susah enggal-enggal jati muni ora ana alangan apa-apa. Allahumma amin. Dongaku nak kabeh pinaringan turah sandang, turah pangan, turah rejeki, turah kadang, kacekapan, kabejan, kamulyan, kamukten, kawibawan, keselamatan, tebih saking balak, bilahi wahaya, blahi penyakit fitnah, apes lali kelawan ino, lan ugi dipun paringi daya welas asih ingkang linuwih, muga tansah masyarakat Sumberame kene diasihi marang sedaya makhluke Gusti kang akarya jagat. Allahumma amin. Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.